يا سيدي يا رسول الله يا سيدي يا رسول الله يا سيدي يا رسول الله. Rai kula Ahmad Hanif niki nek namene ngaji sing sregep banget nggih. Biasane sing ngaji niki nggih rai kula Gus Hanif niki sregep telaten ngaji. Sing telaten jamaah nggih. Sing telaten jamaah mawon niku nggih Gus Hanif niki. Kalih ngaos. Sehari-hari ini mekaten nggih matur jamaah, matur ngaos terus tersabin kabeh biasane nggih pancen tiyang mentel ketan. Mendel pulau yang nanti didawi kali bapak anule kon sing gati sing sayang karo adikmu ne anik dulu umpere gak temu nanti itu bapak ke nanti didawi ke pulau tapi pulau ke bantuan sajak ke tiang-tiang bantuan wates dados sajak fitnah kemulano. Kula yakin sarana tindakan kesehari-hariane sebagai lahir tiyang ingkang ngajine sregep, jamaahe sregep nyambut damel mempeng, kula yakin bahwa beliau itu sesuai dawuh Kanjeng Nabi mamatal mahfu illa ma'asya'aleh matine tiyang iku sesuai kalian kebiasaan hidupipun. Kerasan kebiasaan hidupipun menurut kula pribadi sebagai merek ingkang dekat niku sae kula yakin piyambakipun kundur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala bisarana sae iki. Kula nyuwun penyaksian panjenengan sedaya bahwa Rasulullah Ahmad Hanif niki sawah dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala sarana sae napa awon.
awon apa sae? Sae. Sepindah malih awon apa sae? Sae. Yeah.